Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghurri mukhazzalin adh-dhahirin gabin fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathuratan bi'idhillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamdana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alim 'anitum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Amma ba'd. Khadratal muhtaram wal mugharram, para alim ulama, para kiai, alladzina hum warasatul anbiya, ingkang sanget kula ta'zimi, kula hormati, kula pundi barokah miwah ilmunipun. Wonten ngersane para muallim, para murabbi, para masyayikh ingkang sanget kula ta'zimi wa bil akhos. Ngersanipun guru kita sedaya, ngarsanipun Romo Kiai Haji Ahmad Baidowi sedaya kulawarga besaripun wonten ing Yayasan Mambakul Ihsan, tansah kula hormati. Dewan Asatid Asatidah ingkang sanget kula hormati. Para santriwan santriwanti, santri putra harapan bangsa, santri putri harapan kami. Allahumma ingkang tansah kula hormati para sesepuh pinisepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur pangembating praja pandampan tuming kawula dasi songsong agung desa Karang Ujo kecamatan Kerta Negara Kabupaten Purba. Saking pemerintahan kabupaten atau yang mewakili tansah kula hormati, saking Muspika Kertanegara Bopo Camat saprangketipun sedaya tansah kula hormati, Polsek Koramil sedaya ugi ngarsanipun Bopo Kepala Desa wonten Desa Karang Pucung, Bopo Kepala Desa saprangketipun sedaya perangkat dan seperangkat alat salat dibayar sah. Para rawuh hadirin hadirah rahimakumullah. Allahumma ugi mboten supe saking Ranting Karang Pucung ngarsanipun Dewan Mustasyar Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimah Fatayat GP Ansor Banser tansah hormati, rekan-rekanita Ibnu PPNU ingkang tansah kula tresnani. Sarang-sarang kula dherekaken menengkung pucing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tansah paring pangalembono tahmid sesarengan bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Shalawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya antu-antu syafaat bincang wonten jamil kiamah. Allahumma sallu ala nabi Muhammad. Monggo kita buka dulu dengan sholawat Jibril nggih. Kersanipun berkah pangestunipun matur nuwun. Kersanipun sedaya hajat kula panjenengan. Barokahipun sholawat tansah dipun paringi kepenak dijabah kalian Allah Zat kang Maha Welas Asih Maha Murah. Allahumma sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sarang-sarang. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu salam. Anta syamsun, anta badarun, anta nurun fawqa nuri. Anta syamsun, anta badarun, anta iksiru wa ghali, anta misbah usuduri. Irfan sallallahu ala Muhammad. Allah, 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 sallallahu wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi, ya Muhammad, ya arsala khafidaini, ya habibi, ya Muhammad, ya arsala khafidaini. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad ditegasakan kalian Abah, Abah Ahmad Baidowi wau ngendika bahwasannya wong tua punya tugas, diantaranya tugas orang tua wajib maring anak adalah ayu'an limahu alkitab, alkitab ae alquran, mulangaken kitab Quran maring anak wajib wong tua maring anak. Kadangkala anak ibu mantur kali kula, Gus tanglet ya, jere jenengan wau ngendikane mature jenengan wajib wong tua mulang Quran maring anak, leres. Tapi mas ya, kula niki bukane ora teyeng tapi ora pede, ora percaya diri mulang dewek Quran maring anak.
ora pede-pede kaya ngamak ibu bapak maring anak wajib mulang Quran minimal suratul Fatihah. Lu ditakoni kena ngapa wajib minimal minimal wajib Fatihah mergane ketika wong tua bapak ibu mulang Quran maring minimal Fatihah menika mengko bocah bakal mengamalkan suratul Fatihah ingkang 7 ayat menika bocah mengko gede nglakoni kewajiban seorang muslim Fatihah diwaca sedina sewengi sing wajibe ping 17 apa iya subuh waca pindho niki nembe sing wajib subuh diwaca pindho duhur diwaca ping 4 ngasar diwaca ping 4 maghrib diwaca ping 3 ngisa diwaca ping 4 urung ketambahan barendung ya Fatihah maning urung ketambahan sunah-sunah sembahyang Fatihah maning sing wajib minimal bocah menggo gede maca Fatihah minimal ping 17 niku nembe sing wajib selama bocah macam Fatihah mien nalikane anak cilik-cilikane bocah diwari Fatihah bocah dolanan ya deh Fatihah deh nirokna ibu nirokna bapak bismillahirrahmanirrahim diwaca Fatihah diwacarakan bocah ngerti Fatihah kenal Fatihah paham Fatihah selama bocah nang pikirane ana memori Fatihah besok wong tua seda esi seneng nang alam kubur merkane tinggalan tanduran nang alam dunia esi anak wujude au ilmi nyunta pangupihi ilmune bermanfaat Allahumma mulane beja-bejane wong tua bisa karena anak pun sengsarane wong tua bisa juga karena anak wong nyatane kulon jenengan senajan ulin esih nom urung-urung tua-tua banget lah ya Raina lah ya kulo wau tang leti kali Pak Yai Ahmad Alimuddin Gus jenengan itu anak pira juta koni anak pira kulo bojo beurung duwe kulo nike si kuliah semester ya mandan akeh ya bu pira lah ya mandan akeh kulo kelahiran tanggal 17 wulani wulan 4 wulan April tahunnya rongewu ula lahir nang alam dunya berarti seprene kulo nembe urip nang alam dunya nembe selikur tahun insya Allah ngesuk 17 April rongewu rolikur insya Allah gue genep rolikur tahun gutul tekan bojo ya selawai tahun lah gue mungkut tenang baik kenang apa bojo apike umur selawai kok anak terangakan Kanjeng Nabi pinten selangkung ta tahun yuswanipun garwa Sayyidah Khadijah anak wong Jawa kenang apa bojo apike selawe taun mengko anak mengko nggih mengko sallallahu alaihi nabi Muhammad kabeh bakal mati umpama ulin ditawani jenengan ditawani Bu Pak jenengan tak paringi duit 10 juta wengi kiye tapi ngesuk mati kira-kira gelem apa ora kenang apa menungsa tawari mati ora gelem itu memang wajar dan naluri manusia wong nyatane Quran wis menyatakan bahwa menungsa kue karepe emoh mati wegah mati berlari dari yang namanya mati Gusti Allah maringi dawuh kalian Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam pripun dewe mas ul innal mauta alladhi tafiruna minu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wa syahadati fayyunab bi'ukum
fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah salamun Allah ya rabbi'asya Rabbal alamin ya uhayla al-juddi wal karami kang arana saleh bagus atine karana mapan sare ngilmune laku toreko lanmak Allah uga hakikat menjing rasane ya Rasulullah salam salamun alaik ya Rabbi asya rahlan sumane tegak Allah swarga mangkone utuh maine uga oleh ya Rasulullah salam salamun alaik ya mangke sallu ala nabi Muhammad qul innal mauta alladhi tafirruna minhum fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Gusti Allah maringi dawuh dhateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kekasihku Muhammad kandhanono karo masyarakat Karang Ujung Kertanegara Purbalingga Jawa Tengah. Kabeh umatmu dikandani Muhammad bahwa menungsang kue sugih kaya ngapa, ampuh kaya ngapa, sekti kaya ngapa, kalintang jayaning perang kaya ngapa, ketaman tumbak lakak-lakak nguyuk ketaman patremek semrim tambling tante des kaya ngapa, sing jenenge menungsang ganteng kaya ngapa, ayumu tenanan ora editan gawe aku kedianan kaya ngapa, sing jenenge wong wani urip kudu wani mati walaupun farroya firru menungsang kue karepe melayu menghindar dari yang namanya mati dan menghindar dari yang namanya mati adalah sebuah kewajaran itu wajar lumrah tur patut contohnya apa contoh ibune bapake tengkarang pucung sirahe pating krengep
ngerti pating krengep ceno ceno cekot cek cekot sirai puyeng ya Allah anaknya perintah kengan adul tukung nabodrek itu dalam rangka penyakitnya ditambani ben penyakitnya mari turkulon jenengan ora gampang mati pribun mas wongge oh sinyal diunggahkan mali dikandeli yeah. Pokoknya nek mic main ngajini suwe ege baik Allahumma niku nopo nah pati ngeruwel nah ben ben sallu ala nabi Muhammad walaupun karepe menungsa adalah menghindar melayu moh mati itu wajar mulane ulin ora kena sumengah sombong apa maning takabur pede dumeh esih nom jere aduh sekang sing jenenge mati jere siapa tiang Mesir dawu al maut kami selina rojil yang namanya mati gambarane kaya kelapa maksudnya aku beriwe deleng kelapa yang namanya mati diibaratkan seperti kelapa sing ambrol kembangnya manggar ambrol ya boleh gede sending beluluk tiba ya apik cengkir tiba pirang-pirang sing kiring ora tiba-tiba anak jebule kecepit blukang itu gambaran hidup manusia kembangnya urung dadi apa-apa esi paribasan cara menung saya sinang jero weteng pitung bulan bulung bulan ambrol wadai softtek ake kaya ora iklan lo ya nembe lahir dipundut karo Allah kadang remaja dipundut karo Allah birang-birang dewasa mulai dewasa kadang sing tua ora nyong ora ngomong lho tapi itulah gambaran manusia emang yang namanya manusia seperti kelapa mulanya kan pada eling tidak ada kata esi nom, esi ayu, esi glowing oh. Anggo skincarean kandel kaya ngapa 7 meter kaya ngapa skincarean ora ana jaminan wani urip kudu wani mati mulane mulyane wong tua tekan ngalem kubur bisa juga karena anak sengsarane wong tua tekan ngalem kubur pun bisa juga karena anak contoh mulyane wong tua karena anak contoh ketika bocah lari-lari menika pada seneng Fatihah pada seneng Quran pada seneng sholawat syukur-syukur ngaji ngaos nderek ngalebaro kakeh ngilmu teng mambaul ihsan bocah ngerti Quran ngerti hukum ngerti fikih dan sebagainya tata cara neng sholat ana hukum-hukume ngerti mereka ning ngaji ngaos teng mambaul ihsan ngerti perkara ilmu agama perkara ibadah dilampai dilakoni ngerteni besok anak ninggale sedane kapundute wong tua nopo anak nang alam dunya gelem dongak na wong tua malam Jumat terutama gelem kirim yasin tumrape wong tua ya Allah kula kirim Fatihah ganjarane kagem wong teng sampun seda ya Allah ya Allah kula kirim yasin ganjarane kagem wong teng sampun seda bismillahirrahmanirrahim wa ma li ala mudul ladzi fadarni wa ilayhi tur a'attahidu min dunihi alihatan iyuridni rahmanu bidurri la du'ani anni syafa'atuhum say'aw walayung inni idhan lafi dalalim inni amantu bi rabbikum fas Allahumma pun sengsarane wong tua bisa juga karena anake maksudnya kepriwe ketika anak tinggal nang alam dunia wong tua babar blas ora mulang Quran ora mulang agama maring anak orang rumati pendidikane anak orang rumati agamane anak anake
Man taraka waladuhu jahil kullu dhanbun amilahu alaih. Sampai ajal menjemputku. Kita terus napa lagi ya? Sampai ajal menjemputku, ku selalu mencintamu, menyayangmu, engkau tulang rusukku. Hingga di surganya Allah, ku ingin bersamamu menjadi kan bidadari cintaku. Sallu ala Nabi Muhammad. Man taraka waladuhu jahil kullu dhanbun amilahu alaihi. Man taraka waladuhu, sapa wong tua ninggalake anak nang alam dunya jahil dalam keadaan bodoh. Wong tua seda, wong tua kapundut ngarsane Allah, tapi anak ke jor-joran nang alam dunya, wong tua lepas tanggung jawab pemulang agama maring anak, wong tua emoh ngurmati pendidikan anak, besok wong tua ninggalakan anak nang alam dunya, anak nang dunya dalam keadaan jahil, dalam keadaan bodoh. Bodoh cara bahasa Inggris adalah the goblok. Orang ngerti perkara agama, kenal Quran beora, maca bebabar blas, kenal karo Kanjeng Nabi arang-arang solawatan, rindu karo Kanjeng Nabi bebabar blas. Nopo kullu dhanbun amilahu alaihi. Mongko besuk dosa-dosane anak nang alam dunya dibrukna dosane maring wong tuane. Mulane dadi wong tua pangapunten tanggung jawab ora mung nang dunya tok tapi gutul akhirat. Mulane ayu'allimahu alkitab, tugase wong tua diantaranya wajib kepada anak, diantaranya adalah mulangaken Quran maring anak. Insyaallah barokah wonten yayasan Mambaul Ihsan menika dadi wasilah, dadi lantaran lare-lare kula jenengan kanca-kanca kula wonten ing Karangpucung sakukuban mriki, lare-lare sajeng ingkang salih salihah alim alimah Allahumma niku. Siji, kula jenengan kudu eling, kula jenengan besok bakal mati. Yang mendoakan wajib pokok adalah keturunan kulon jenengan mergane anak. Anak ditinggal wong tua, putrane almarhum tenggene kula Gus nggih. Jenengan mungkin mimpin tahlil nggih, nggih insyaallah. Darusan nggih, nggih insyaallah. Kula mangkat. Gapa wong pira Mas? 40. Oke. Giritna tangga-tangganya pada mangkat kepungan. Tahlilan. Darusan 40 tiang kumpul melu mendro akan almarhum. Ketika kulo mangkat gutul ngumae, gutul griyane sing kesribahan, jerekon melu ndonga, jebule bareng acarane arep mulai diwiwiti, arep mulai dimulai niku, jebule anak-anak almarhum pada nang jaba ngumah bagi-bagi snack. Akhirnya kula mandan ngambek. Cara siki ya parane miki ngambek, nyu ngambek. Mutung. Mas, pripun Gus Jagung? Lah pripun, kula niki sibuk bagi-bagi snack niki mbok pada kapiran. Ora kaya gue. Sing ngurusi tumpeng, sing ngurusi snack, sing ngurusi wedang ben tangga-tanggane jenengan. Lah kula pripun Jagung grok ndong nganggo wong tua.
Lah kepripun? Idza mata banu adam ing qata'a amaluhu illa min thalathin shadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bi aw walatin shalihin yad'ula. Anak cucu Adam seda. Sedane anak cucu Adam kulon jenengan benjang seda. Wong nek wis mati wis ora teyeng ngamal apa-apa. Puasa ya wis ora teyeng, sembahyang ya babar blas. Ana wong mati mayit pada mangkat pengajian. Pada sembahyang ora nana. Wong nek wis mati, mati sekabiane ngamale. Illa min zalazin, kecuali telung amal sing terus mengalirkan dunia tekan ngalam kubur. Dadi wong tua pangapunten menungsa kue mati nang alam kubur esi oli punjungan kang ngalam dunia, esi oli menerima transferan kiriman pulsa kang alam dunia, kiriman ngamal ganjaran kang alam dunia cekang telung dalan. Siji sedekah jariyah. Sedekah jariyah, jari sekang tembung jariyah. Jari niku artine tangga teparo. Apa artine? Ya kue ngamal keapikan, ngamal kesaenan sing kena dirasak na tangga teparo. Contoh nang Karang Pucung Pak Kadus utawane Pak RW utawane lingkup RT, Pak RT nganakna bersih desa, bersih lingkungan RT, kerja bakti. Oke, dulur-dulur tak kumpulaken. Kira-kira mbah mangke dalane setapak dicor kepriwe? Setuju Pak RT, mangkat. Karena swadaya lingkungan RT kumpulaken dana RT. Ibune takon karo panitia. Oke Pak RT, ribun Bu. Oke, iki lagi gawe acara apa kae? Rame-rame arep ngecor gili setapak kepriwe Ibu? Arep dicor apa? Dicor. Ya butuh semen akeh, ya mandanake iki mandanake semen sing dibutuhaken. Kira-kira rika butuh pirang sak semen? Ya kira-kira mandan dawa giline mandan kandel cor-corane ya kira-kira ya 50 sak mlebu. 50 sak apa? 50 sak Bu. Priwe sih Bu arep nyumbang? Jelas nyangkep nyumbang. Arep nyumbang. Ibune nyumbang apa? Nyumbang aja ngasih ora. Pira rika butuh pira? 50 sak semen. 50 sak semen trok. Iya, rika nyumbang pira? Ya tak nyumbang 5 kilo bae. Ngarepe tak gagah nyumbang pira 5 kilo. Wong jenenge nyumbang ya semampune terus ikhlas. Mampu 5 kilo, ikhlas 5 kilo ya 5 kilo. Wong nyatan ikhlas mampune 5 kilo. Yang penting semangat di dalam ibadah. Napa sosial muamalah luar biasa. Selama 5 kilo ditandur semen nang dalan setapak, dalane dadi apik, dalane alus, nggo liwat santri-santri ngaji, nggo liwat bocah mangan sekolah, nggo liwat ibune pada maring talun, maring tegalan, maring sawah, petani maring sawah, nggo liwat pedagang pada maring pasar, nggo liwat pada ngapa-ngapa lewat, dalane apik, barokah dalane apik, ngapa-ngapa kepenak. Selama dalane dilewati dimanfaati wong akeh, barokah wong kathah. Ibu sing nyumbang 5 kilo kue mau nang alam kubur esioli transferan kiriman pulsa kang alam dunya selama dalane dimanfaat na wong pirang-pirang mergane tanduran nang alam dunya esi anak wite esi anak panen terus gutul ngalam kubur ganjarne dikirim punjungan gutul ngalam kubur itu yang namanya sedekah jariyah. Nomor loro au ilmin yuntafa'u bihi, ilmu manfaat mau. Ibune ngajarkan Fatihah, wong te sing ngajarkan sampun seda tapi Fatihah si langgeng nang anak putune diamalaken maca Fatihah bulan balen, wong tua nang alam kubur atine seneng mergane Fatihah sekang dalan kuwi mau ilmune manfaat ganjaran barokah ilmu sing bermanfaat. Nomor telu awwaladin shalihin yad'ula, ya kuwe anak-anak sing kepri sing saleh salihah yad'ula sing pada gelem donga.
Mulane wajibe adalah anak-anake. Perkara tanggane kon padha kumpul sebatas ziyadah doa, sebatas melu-melu nambahi donga. Tapi sing wajib yang utama pokok adalah keturunan anak-anaknya. Karena apa? Tembunge bukan al-kiyayin tapi awwaladin sholihin yad'ula. Anak-anak kula jenengan sing soleh solihah, sing gelem melu donga, donga nggo wong tua sing penting alam kubur. Allahumma lah menika mergane saestu kula jenengan temenanan anggone tengkarang pucung menjadikan anak-anak yang soleh solihah wong tua wau umpamane minimal Fatihah ya. Setelah itu wong tua kewajibannya tiga. Siji bocae dibiayani. Loro bocae diopeni dirumati. Telu bocae dipriyatini. Bocah biayani, bocah sekolah, bocah mondrok, bocah ngaji, bocah teng tepeki, bocah teng pundi ngaji, butuh ragat, butuh biaya. Biayani. Loro bocah diopeni rumati. Apa nih? Akhlake bocah, pendidikan nih bocah, terutama nek saged tata krama, nek saged saestu bocah diwarai bahasa krama. Yang menerapkan bahasa krama diantaranya adalah yang wajib di pondok pesantren. Ngerti tata krama bahasa krama. Bocah wari bahasa Indonesia apik. Apik. Indonesia Mas apik. Bahasa nasional jos. Tapi wong Jawa aja ilang jawane karena kalau saya pahami bahasa Indonesia dan bahasa Jawa masih tinggi derajat tentang tata krama bahasa Jawa. Contoh, ibu mare bocah bahasa Indonesia takoni nang Jakarta, bapak lagi ngapain? Tidur. Ibu tidur. Adek tidur. Kucingnya lagi ngapa? Tidur. Kucing be tidur pada-pada tidur. Tapi kita di Garang Pucung ngaji teng Mambaul Ihsan ngerti tata krama bahasa krama diajarkan luar biasa. Takoni tanggane, bapak siwek nopo, Dek? Siwek sare. Ibu sare. Lebih durmaning rojo nindru. Itu bahasa keraton, nindru. Sing biasa umum di kalangan masyarakat, bapak siwek nopo, ibu siwek nopo, sare. Kekasih kita bubuk. Bubu. Ulin turu. Terus sama maning, kebo. Ya, mosok ana kebo sare kan ora mungkin kebo sare. Meja lho, apa ya ndrekok lho. Betur lho ngeten niku. Iya, niku. Terus apa maning? Makan. Indonesia apik. Jakarta bahasa Indonesia di sekolahan bapak lagi ngapain? Makan. Ibu makan, adik makan, mamas makan, mbak makan, ulin makan, kucing makan, kebo makan, soang makan, bebek makan. Bahasa Indonesia, tapi di Karang Pucung ngerti bahasa Jawa luar biasa. Bapak siwek nopo dahar, ibu dahar, kekasih kita maem, ulin mangan, kucing nyekek badung. Coba artinya apa? Jawa itu tatarane luar biasa, ngerti strata sosial. Endi wong sing dihormati, endi awake dhewek, endi sing misalnya hewan-hewan menika. Kan ora mungkin ana hewan kebul siwek dahar, kebul dahar. Nah itulah ini hebate bahasa Jawa. Tur Jawa niku luar biasa. Kalau Indonesia jatuh, bahasa Arab jatuh napa, Gus? Sakoto. Sakoto tiba jatuh. Purbalingga ya Allah tiba posisi tiba ning ngendi melu beda jenenge tibane maring ngarep pedongso apa nang kene anak kedongso anak kejolong nang kene apa mencolot nang kene kejong kejelongop kejongjong. Ya, wis wae iku lah, wae iku lah. Tiba maring buri kejengkang. Iringan guling. Glimpang. Tibane karo jagung kepengkok. Sakoto tiba jatuh, luar biasa. Arus beras.
Kalau di Inggris, kalau sing nang bawa ngana lah ya, barat-baratan. Beras bahasa Inggrisnya nopo? Rice. Nasi nopo? Rice. Tapi kita di Purbalingga, ya Allah. Siki arus di Arab, rice di Inggris dan sebagainya. Siki pari rice. Beras rice. Gabah rice. Segane nopo? Niku rice. Apa-apa rice, tapi kita di Purbalingga segane urung dimasak arane beras. Beras si anak kulite jenenge gabah. Gabah si anak godronge arane pari. Pari datine gabah, gabah datine beras. Beras cilik-cilik arane menir. Menir segane mateng, nek blondo jenenge sega, nek secuil jenenge upa. Nggih napa nggih? Lho, siki berase mateng dibuntel godhong gedhang arane lontong, nangkane isi arus isi rice. Lontonge disogini iwak pitik jenenge arem-arem, disogini abon arane lemper. Nangkane isi arus isi rice. Siki segane dibuntel godhong janur arane kupat arane lepet, nangkane isi arus isi rice. Siki segane garing arane lah ana sing kerak krek nek niko nang sini dandang ayo kerak jerang jerangking ngene ku lo jerangking niko sing sega garing sega aking niko nggih niku si arus si rice ana maning sega dibuntel godhong pring teng riki napa nah sumpil sumpil utuh upil sumpil niko nggih hebat mulane wong Jawa tata krama bahasa Indonesia. Monggo ndak apa-apa bahasa nasional kita paham. Iya begitu bahasa nasional. Nek jenengan orang te bahasa Indonesia ya wagu maning jenengan nek tindakan tong Sunda, ora teng Sunda pakai bahasa Indonesia. Jeneng tindakan tong Madura, ora teng bahasa Madura ya bahasa Indonesia. Endi pundi-pundi kalau kita di Indonesia ndak bisa bahasa daerah masing-masing pakai bahasa nasional pemersatu bangsa Indonesia. Itulah hebatnya Indonesia. Lah tapi secara wong Jawa tata krama lebih tinggi derajat dari bahasa Jawa. Bocah dipasrahkan maring guru sekolahan formal. Ya ndak bisa. Kenapa? Guru siji kon rumat bocah 30 tekan patang puluh. Ya ora kesahit, ora kecandak. Mulane wajib akhlak anak adalah didikan dari keluarga orang tua. Ana guru lagi nulis nang papan tulis. Ki bocah mburi kae mburi dewek. Orang-orang minggir dulu bung, minggir dulu ndak sing ngeling-lingi ndak sing ngeling-lingi itulah kenapa tata krama kudu ditegakkan mergane apa? Kang aran soleh bagus atine kang aran soleh bagus atine garana map saring ilmu de laku tarekah lan ma'rifate uga hakikat manjing rasane uga rasane kang aran soleh nang karang pucung sing pertama bagus atine bener akhlake krana mapan saringe lwone dadi laras sing alim ngerti kelawan ilmu apapun di dunia wajib pakai ilmu sampai ibadah pun wajib pakai ilmu cara santri nopo ngerti ibadah tanpa ilmu dadine apa ndro akmaluhu mardudatun la tuqbal ibadah tanpa ilmu ibadahnya tertolak ngibadahe sia-sia contoh ngibadah sing tanpa ilmu apa ana ada bocah serem mempengaji bocah mempeng apa sholate webat mempeng sholate saking tresnane karo pangeran ya Allah subuh limang rokangat
takoni karo ramane wedene sembayang subuh teneng limang rokangat nang nggih pakanung karo nggo ngesuk maning sing ngibadah karo ngesuk sembayang karo nggo ngesuk jeremen singgat. Ngapunten, seneng ya seneng, tresna ya tresna ning tetep nganggo ilmu, bocah salate apik, jos kita patut apresi, asih mantap bocah saleh, tapi nek tanpa ilmu ya malah bahaya ibadah tanpa ilmu ketika malam takbir kaya. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Bocah takbiran sewengi muput dileti salat subuhan lare terus ngadus-adus ana pakai mau kemudian njot banyu raketang segelas diombe bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah sunai ping telu bismillah mani alhamdulillah yang mergane sunai armangkat sholat id adalah kon pada mangan nginum secukupe. Beda kalau sholat Idul Adha. Nek Idul Adha niku sunai setelah sholat nembe sunai pada mangan minum secukupe. Lah nek sholat Idul Fitri sebelum berangkat sholat id kon pada ngombe ora ketang banyu setegukan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Niki contoh nggih. Ki bukane nyong ngelak ya ora, contoh. Wong ngaji ya butuh praktek. Dadi mulane niki bukan karena nyong ki ngelak ora, mung lagi praktek. Nah, Allahumma. Lah kowe bocah e. Kowe bocah e. Bar adus-adus kae. Bar kue terus dandan wong cinta karo Kanjeng Nabi ya serba-serbi putih klambine putih kaos daleme putih kubluke putih tekan sempak ya putih serba-serba putih mangkat paling gasik ngole tinggon soft pertama persis nang mburi imam luar biasa. Bocah ngertine pokok kengkuang ger imame kelalen keliru sing wajib ngelingaken adalah makmum dengan kalimat isyarat subhanallah dilala kersani Allah terjadi kun fayakun jenenge be sembahyang setahun sepisan ya wajar imame kelalen di rokaat kedua sholat Idul Fitri dua rokaat. Raat pertama sebelum Fatihah maca takbir ping pitu. Raat kedua maca takbir belum Fatihah maca takbir ping gangsal. Kersane Allah raat pertama lancar ping pitu. Allahu akbar ping pitu. Bismillahirrahmanirrahim takon walambanin. Nek nang kene Idul Fitri rakaat kedua suratane apa? Kulu. Masa kulu. Sing mandan dawa sending. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa illa dzikrun liman yah. Tanzilam mimman khalaqal ardu wa samawatil 'ula ar-rahman ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Takan rampung alhamdulillah. Beranjak rokangat kedua menyat Allahu Akbar kelalen imame ora maca takbir ping lima ijik-ijik mlebu langsung maring suratul fa Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin bocah kiye sidul nang mburi seru banget subhanallah kelingannya apa mau imam meklalen kun ngelingakan syarat subhanallah
ya dipraktekna. Mergane kelalen imame ora maca takbir pinggang sal mlebu Fatihah langsung alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah. Arrahmanir rahim. Subhanallah. Maliki yaumiddin. Subhanallah. Tetingar tetap mlaku, mburi tetap ngeyel. Iya. Imame tetap jalan, mburi tetap dela-dela subaha, tetap ngeyel teguku karo pendiri ya nek ngarep imame ya bener, mburi asline ya juga bener. Benere kepriwe? Benere wong ngelingaken imam nyatane bener ora maca takbir ping, tapi karepe makmum jere kon balik maring takbir ping 5. Nek anak kasus kaya niki nek nganti imame manut karo makmum wis Fatihah nang tengah-tengah mandeg balik maring takbir ping 5, salate batal. Karbe kepri bocae. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Buri subhanallah. Allahu akbar. Takbir maning malah dadine salate batal. Lha kudune kepriwe? Kudune Fatihah dirampungaken terus, suratan pendek secukupe nggih. Terus nggih biasa ruku sujud tahiyat akhir salam rampung. Lah takbire kepriwe? Yang lalu biarlah berlalu. Ojo nangis sing uwis ya uwis. Wis. Wis ta perjuangke sing bokarepke ning nyatane tresno mbok anggap ra ono. Aku iso lunga yen mbok sia-sia timbang saya lara. Ati iki tutu saka wasi sing ra iso saben dina mbok larani kelara-lara ning jero dodo nambahi peringati ngingingingingingi. Ati iki tutu saka watu sing ora iso sampun dina gawe tatu cukup lereno timbang saya acur. Aku tak terima mundur. Cekap semanten matur nuwun. Tenang, cinta sejati bukan siapa yang memberi coklat, tapi yang memberi seperangkat alat. Kobil tu nikah. Latihan sepetak dari sekarang. Iya ya mas ya, ambo kelalen sih. Kobil tu saya terima nikahnya. A binti B dengan seperangkat dawegan. Misalnya, pun sak menikah. Lah menjadikan generasi yang soleh dan solihah itu dicetak dari dua orang. Sopo suami karo istri. Mergane suami istri adalah sumber mengkone duwe anak, mendidik anak dari keluarga adalah didikan suami dan
istri dan jadikan anak yang soleh soliha dari keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, keluarga yang samawa ini tercipta oleh dua orang, suami wong lanang, istri wong wadon. Wong lanang kudu paham, wong lanang kudu ngerti bahwa nopo golet ibu untuk anak-anaknya ora segampang bolak-balik telapak tangan, tapi kudu ana perhitungan. Kenapa? Mergane wong wadon kuwe babon, babon sing ngengremi endruk endruke. Diana babon ngengremi endruk selikur dina ayame babone anteng, endruke netes dewek-dewek. Tapi nek anak ayam angrem kok ayame pecicilan pelendak pelendik. Endruke ora sidati angrem, akhire endruke dadi endruk goblok. Anak seperti itu, anak apik-apik kayak anak dari pendidikan seorang ibu, dan apik-apik kayak seorang ibu istri adalah dari kasih sayang seorang suami. Kenapa? Wong lanang adalah presiden dalam rumah tangga. Mulane wong lanang kudu bisa ngerteni, cari babon, golet ibu untuk anak-anaknya kudu nganu mawa perhitungan petang pe petung. Nek cara santri lagune kepriwe? Ku cari-cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga ku dapati. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Ku cari-cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai akhir hayat nanti. Golet garwo sigaraning nyawa kuwe kudu mawa petang petung, terutama wong lanang gede priyatine. Nek cara santri, cara Pak Yai Ahmad Alimuddin, nopo ngendikane Mbah Yai? Wa minal laili fatahajjan bihi nafilatan laka asa amba'ataka rabbuka maqaman mahmuda. Bersyukur kepada ya suara cita lah dungo di malam hari, rata-rata dongane lebih cepet dijabah karo Gusti apa? Kulo titakoni, loh kenapa dungo di malam hari lebih cepet dijabah karo Allah? Logikane jenengan ngantri, jenengan maring peken, maring pasar, maring toko tuku barang, koh orang nana saingane, langka saingane, mesti oli ngaduli lebih cepet tur oli lebih akeh. Contoh logika, bu, ibune nate ziaroh, ziaroh wali, wali pundi sayang? Do, Sunan Kali Cirebon, Sunan Gunung, ya. Perhatikan makam wali rata-rata biasane kathah wong nyuwun sedakoan dalam tanda kurung pengemis. Ibune dari Purbalingga jam sekarang jam 12. Wayahe, wayahe. Jam 12. Ibune berangkat dari Purbalingga
ngalor Pemalang munggah tol Kutul maring Demak. Sekitar kira-kira jam 4 jam gangsal. Wong dalane sepi ya jam 4 lah subuh. Ibune sampai sana pengemise ora patia akeh wong liyane pada turu. Ibu mudun kang bis kendaraan di babak pengemis ora akeh wong liyane turu, katakanlah mung wong loro dua pengemis. Nang sake ibu ana duit 10.000, duit receh dibagi wong loro, sepengemis kebagian 5.000, 5.000. Mergane pengemise ora akeh wong pada liyane pada turu. Beda nek awan-awan pengemise pirang pirang, akeh tunggale akeh kancane. Pengemise katakanlah totale wong 10, duite 10.000 dibagi wong 10, sepengemis kebagian 1.000, 1.000, 1.000, 1.000. Olieh ora patia akeh, turus suwe mergane dadak ngantri. Kenang apa berdoa di malam hari? Ndongan nang dipapan dijabah. Apapun waktunya ya dijabah. Gusti Allah ora kurangan apa-apa. Wis luar biasa Allah marang kawulane. Iya, tapi konyun karo Allah di malam hari lebih cepat dijabah karo Gusti Allah. Mergane apa? Mergane meminta di malam hari lebih cepat, mergane langka saingan. Nek langka saingane berarti nopo? Olieh lebih cepet tur lebih kathah. Allahumma amin. Donga karo Allah terutama sing pada jombloan. Nyuwun bojo karo Gusti Allah, dongane apa Mas? Di dalam doa malamku aku selalu memohon, semoga nanti jodohku dia yang sayang padaku. Soal miskin atau kaya, soal glowing atau tidak, bagiku tiada problema. Yang penting dia setia, beriman serta bertakwa. Hasilnya apa? Insya Allah nek pada gelem tahajud, hajat di malam hari ndonga nyuwun karo Allah. Kini telah ku dapati seorang teman sejati, dia cantik luhur budi, santriwati spek bidadari. Syukur-syukur kini primekilah. Kayak hilang ya. Ini gara-gara meru perawan tadi. Bubar. Nyong ora bisa ngedep mana salat suara. Ora bisa suwe-suwe ngedep mana. Itu jenenge wong berusaha ya anakalane. Gagal ya wajar. Jenenge bulet sing kepri-kepri ya. Gagal wis seneng karo jebule di nikah karo liyane ya wajar. Berarti urung jo Doni. Galau lagu ini cara santri ada. Sayang kisahku dengannya hanya sekejam saja. Dia menikah dengan pilihan abahnya. Larane pol lara ya. Sayang kisahku dengannya hanya sekejap saja. Dia menikah dengan kekasih barunya, walau harus menderita, namun ku tetap berdoa semoga dia yang ku cinta
berbahagia. Kowe nek cara lare-lare yayasan santri-santri mambaul ihsan. Nek cara ulin bocah Badung lagune ora kaya gue. Ketika gagal dalam cinta. Hari demi hari yang kita lalui selalu ku ingat dan selalu ku kenang selama-lamanya. Impian harapan bersama denganmu kini semua hilang dan dirimu telah pergi tak mungkin kembali. Kamu boleh mengabaikan cintaku tapi jangan mengabaikan kesehatanmu. Iya. Cerek. Itulah anak yang saleh-salehah tercetak dari keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Lah keluarga yang samawa ini tercetak oleh dua orang, suami dan istri. Istri kue jag nopo, suami kue jago, istri kue babon ya. Nah itulah seperti itu gambarannya. Belok mas, belok. Kita berbudaya mau nadane belok sepira mau. Pernah mau lagu ini nopo, lare-lare santri gugur gunung mau. Ayo kanca, ayo kanca, ngayahi karyane projo. Rene, rene, rene gugur gunung tandang gawe. Sayong sayong rokon bebarengan orang kancane. Lilolan legowo kanggo mulyane negara. Siji loro telu papat mlaku papat papat diulang ulung ake munda enggal rampunge. Ulubis kuntol baris, ulubis kuntol baris, ulubis kuntol baris, ulubis kuntol baris. Napa? Kula alhamdulillah kula wingi saged ziarah teng makam Sunan Kalijaga. Sanese sami tahlilan solawatan kulo dengan pedenya Jang Sunan kula ingkang sowan ana kidung tapi ora seru-seru dirian Jang Sunan menika kidunge panjenengan kulo waos mugi-mugi kulo pikantuk barokah para wali nggih klebune nggih panjenengan Jang Sunan kelingan sejarah para wali. Ono kidung nah ati yo rumaksa ing wengi teko hayo luput ing lara luput api kabe jim setan tatan poron panelohan tanono wani mewa penggawe Allah gunane wong luput geniate maling antodan sedamring mami tuja guna tantu mama tuja guna pansirno bing ini cara dalang ong ing
termasuk dalang sing kudu nyeleneh. Gambar wayangan asli burine bos. Imut yang kaya nyong ya. Go. Kayon. Hayun maknane urip. Mulane nek cara pewayangan niki mboten mod napa? Ora dipematuk-matukna, ora kate gatuk ora. Ki jere mbah-mbah kula sing dawu, turun temurun. Dalam pewayangan patetan sing dinggo ana patet 6 miringe kanan tengah jenenge patet 9 miring maring kiri arane patet menyuro. Ki maknane apa? Patet 6 kaya nek kaki dalang sore-sore kaya mau jam sangat tekan jam ora sebelum goro-goro kuwi nganggone patet 6. Patet 6 maknane apa? Menungso pertama adalah bakal dadi bocah enom. Mulane nek wong kuwi enom mesti apa-apa karepe diambah, apa-apa karepe ngerti, apa-apa karepe duweni. Kuwi bocah enom. Ya kaya nyong lah. Loh, nggih. Apa nyong wis tua banget ya urung lah ya. Enom. Mulane nek patet 6 perang. Perang kae perang gede. Biasane bar jejeran anak huru-hara bar kowe metu maring pasawakan jaba perang gelut kegempuran rame. Itu simbol bocah enom karepe hura-hura, karepe seneng-seneng, karepe ribut-ribut, karepe sing rame, rame. Apa-apa pengin ngerti, apa-apa kudu duweni, kue wajar memang patet 6, 6 artine 6 bocah 6 apa-apa karepe kudu duweni, kudu ngerti. Ketika wis patet 9 menungsa kudu nyongo, kudu ngerti nih hakikat urip kue kepriwe. Goro, goro, wis mulai alon. Menungsa sadar akan sepuh umure, ngerti bahwa menungsa kue bakale pangkur mungkur kang dunya balik maring alam kubur. Sebelah rampung kaya jam teluk meh bubar patet menyuro. Menyuruh kulon jenengan kon pada iling temenanan karo Gusti Allah. Mulane umure menungsa dibagi beberapa. Siji umur likur. Mulane bar kalih dosa niku sanes kalih dosa setunggal. Bar 20 niku bukan 20 siji ora tapi selikur. Umur selikur wajib ngertine likur lingguh ning kursi. Mulane bocah nek menginjak umur selikur katos kula njenengan nggih kanca-kanca umur selikur munggah 22 23 wis mikiri likur lingguh kursi. Lingguh maknane jagong kursi jabatan. Wis nggoleti pangupa jiwa, wis mikir kebu tuan, mikir masa depan. Itu memang wajar umur likur-likur-likur mikiri nggolek kebutuhan pangupa jiwa, mikir kedudukan, jabatan, pangkat dan sebagainya. Umur selikur, selikur, rolikur, tulikur, kados kula. Niku selikur-likuran. Umur 25 nek cara Purbalingga ngarane ini apa? Selawe. Seneng lanang wedon. Umur selawe apik nggo bojo. Sunae Kanjeng pun jenenge selawe adalah seneng seneng lanang wedon. Selawe seneng lanang wedon wajar tapi gembuh jumbo lanang wedon bangun rumah tangga. Menginjak umur selawe monggah tekan umur gangsal dosok, mboten gangsal dosok tapi jenenge 50. Seneng keton-ketonan. Umur 50 wis mulai mikir rambuté dadi putih, keton-ketonan awake dhewek. Iya ya. Rambutku wis putih. Iya ya. Untu wis mulai ambrol. Iya ya. Kuping mulai budeg. Iya ya.
sing mone aku nom siki bareng tua jamane nyong nom lah sing jenenge watu tak letak watune pecah siki bareng wis tua nggo nyokot apem untune copot niku 50 seneng keton-ketonan awake dhewek mikiri anak-anake umur 50 munggah wis ora kober mikir awake dhewek dipikir adalah anak-anak dan keturu nane anak apa-apa nggo anake anak apa-apa nggo keturu nane umur 50 munggah wis mikiri napa wau 50 seneng keton-ketonan mikir awake dhewek men mengko bisa manfaati anak putune munggah umur 50 umure ora 6 dosa ora sewidak suwe-suwe bakal tindak nggih napa nggih itulah wong Jawa kudu paham kudu mudeng mulane wong Jawa gawe lagu mengingatkan kematian arane tembange mocopat mocopat cacahe 11 apa wae nduk terus Mas Kumambang terus napa sayang mijil gambu sinom apa apa pocong kinandri terus dan sebagainya totale 11 min mudah dihafalkan ora kecaca-kecaca urutane anak ora sembarangan pertama lagune pertama menungsa kutu paham pertama lagune menungsa ngalami adalah Mas Kumambang nyawa Kemambang nang swarga mudun maring wetenge ibu umur 4 bulan wis 4 bulan 7 bulan termasuk kula niki bayi sing urung wayahe lahir umume bayi kan lahirnya pira 9 tahun pira 9 bulan 10 dina wong taun ya lahir jenggotan ya kula niki lahir metu sekang wetenge biyung niku 6 bulan 8 dina premium apa prematur mulane barang kula lahir ketone ya gede dhuwur ketone gede dhuwur tapi cilik dhuwur ora apa-apalah sing penting urip bae. Lah menika Mas Kumambang 9 bulan mijil. Mijil kuwe metu-metu dari perut ibu lahir kalam dunia. Nomor 3 lagune Kinandri. Bocah barang mulai cilik mulai gede-gede-gede batita balita bocah kudu kinanti kanteni sangoni agomo kelawan akhlak mergane apik-apike bocah diwulang ketika masih sejak di dini 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun kue rekamane si jos si apik cara tandurane sepet cilik di rumah sepet cilik apik dukulane bakal tambah apik tapi nek jor klower ya sing dipangan nular sing dipangan apa sing ora mati ora sita Allah. Yo. Nomor pira mau? 4. Lagune adalah sinom. Bocah bakal dadi bocah nom, bocah nek nom biasane ndablek. Tergantung zaman ki nanti disangoni agama apa ora. Munggah sinom adalah lagune Asmarandana. Bocah mulai ke taman asmara jatuh cinta tai kucing rasa coklat. Wajar namanya juga cinta. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa sejak lama sampai kini tetap suci dan abadi takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa renungkanlah iku ber Smarandana wancar tapi menungsa kudu gambuh jumbuh lanang wadon bangun rumah tangga bergambuh menungsa kudu eling menungsa bergambuh nikah lakoni lagune arane dandang gula dandang kue pahit gula kue legi bar bojo merasakan bener-bener merasakan manis pahitnya kehidupan jaman bujang ora pati keras wong kencot wetenge dewek ora de duit dompete dewek bar bojo kayane nyong di bojo ya kayane si surat seorang suami seorang mikir wetenge dhewek berkat kelingan anake ngene wong nggih
ibune kepungan ya kelingan anak wis mikiri yang diru rumah. Jadi niku benar-benar merasakan kehidupan yang sesungguhnya. Tapi walaupun begitu, menungsa kudu tetap durma, mendarmakan harta benda ilmu khairun nas anfa'uhum linnas. Apikape menungsa yang bermanfaat untuk orang banyak. Kenapa? Menungsa mesuk bakal dadi tembange selanjutnya bakal pangkur, mungkur kang ngalam dunya. Rogol untune, budek kupinge, lamur mripate dan sebagainya. Siapa yang kami panjangkan umurnya, kami kurangi kenikmatannya bentuk kejadiannya. Ya kabeh disudah nikmate awak disudah karo Gusti Allah. Nah niku mumpung urung kecul tembang berikutnya, lagune namanya nopo barwangkur, lagune megat ruh. Megat kue copot lepas ruh kue nyawa, copot nyawa kang raga mati, bermenungsa mati gletak buntel mori, lagune arane pocung, menungsa dipocong buntel mori, mlebu maring lawang ciut 1x2 meter, dadine sluku-sluku bak. Mulane wong tua, sing tua kue eling-eling diarani buyut, mergane siap-siap mlebu lawang. Iya. Dieling naken karenjeng Sunan Derajat Syaikh Syarifuddin, menungsa wong tua kudu kelingan. Mulane wong tua sendure kakli sendure nini adalah buyut. Napa kelingan menungsa wis tua bakal buyut siap-siap mlebu lawang ciut, menungsa mlebu lawang ciut takone malaikat loro mungkar kelawan nakir, takone karo malaikat manrebuka. Pelanga pelongo tok. Ora tau ngerti agama, ora tau ngaji, ora tau kenal karo pangeran. Pelanga pelongo tok langsung priwe mlebu lawang ciut langsung kepriwe nang alam kubur dicanggah ceweng karo malaikat. Wedi ndeleng akhirat dadi wareng, mulane jago sing wedi anarane jago wareng. Bareng dadi wareng dudek-udek nang neraka, dudek-udek nang neraka digantung kaya siwur, dudekem dalem adil kaya tarangan bodoh, lajur mumur kaya getebok bosok. Mulane pangkat menusa nang alam dunya anak bapak simbah buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur tarangan bodoh getebok bosok. Yeh niku dadi ngerti. Oh iya niku saking Sunan Derajat Syaikh Syarifuddin gawe lagu arane moco anak bapak simbah buyut mlebu lewang ciut. Nek ora teng semori malaikat langsung canggah wareng udeg-udeg gantung siwur tarangan bodoh legetebek bosok. Apa? Niku nggih. Getebok apa? Bosok. Niku. Terus maning. Kalijaga Sunan Kalijaga gawe wayang. Wayang Sunan Kalijaga. Ketika wayange dadi cekel karo Jeng Sunan, wayangku iki wayang innalillahi wa inna ilaihi. Jere Sunan Derajat Dimas Kalijaga, wong Jawa urung pati yang ngerti tembung innalillahi. Pripun guru gawekno tembung sing memper mirip dan terjemahan dari innalillahi nopo? Ojo lali sangkan paraning dumadi. Sing tembung kowe mau ngerti telung perkara. Uripmu sekang ngendi? Nang purbalingga urip arep nggo ngapa? Besok mati bali kemaring ngendi? Telung perkara. Uripmu seko ngendi? Nang dunya arep ngomong apa baik, nomor telu besok mati balik ke mari ngendi. Mulane nang gulune wayang-wayang coretane tiga. Niki yo kowe tiru toke kowe lah gulune wayang kowe. Ana coretan telu kalimate menungsa kudu eling asale kang ndi, nang dunya uripe ngomong apa baik, besok kudu kelingan balik ke mari ngendi, mangkat selamat balik ke kudu selamat. Niku terus nopo wayang menggambarkan mulane wayang wah-wahane ayang-ayang. Menungsa kue wujude kaya digambarkan kaya wayang. Mulane wayang labu teboge gambarane bumi sing ditekulon jenengan. Kelire gambare jagat alam padang. Dhuwur kelir ana ireng-ireng gambarane langit.
blencong lampune wayang gambarane rembulan kelawan srengenge, gedhog keprak kaya kreketeging jejantung, ana bungah, ana susah, ana beja, ana cilaka, sandrangane menungsa. Wayange sedih, gendinge sedih. Wayange seneng, gendinge seneng. Wayange sedih, gendinge melu sedih. Ana tangis layung layung, tangis wong wedi mati kedongono kuncenono wong mati mong sawurung gunggonge weh iki gonge iki gong ora keton nggih niku eh mulane wayang. Mulane nek jenang nonton wayang, saben wayang karaktere beda, ya menungsa. Mulane ketika wayang digelar, jengson Kalijaga ngedep kembang cacahe telu. Kembang mawar, kembang kenongo, kembang kandil. Nek kulon jenengan sekarang kenal jenenge kembang kembang goyang, kembang telon. Kembang goyang. Kembang goyang siapa panganan ya? Iya. Ibu le seneng panganan, Pak. Lah kue mau kembang cacahe telu ana kembang mawar kelingan nang karang pucung uripmu kue mawar urip nang karang pucung kelingan oh urip nang alam dunya uripe mawar no warno apa bae anak mergane apa bae anak urip nang alam dunya kenongo urip nang alam dunya kenongo kenongo no kenong ini terserah kita sing penting ati kulon jenengan kon pada kandil kumandil ati kulon jenengan ngarzane Gusti Allah wayange beda-beda suarane beda-beda kaya ana kang santri menawi jenengan arep ana sing dalang niki bah niki wayang nyuarakna wayang wayange ndeng gluk suarane gandem gagah wayange denger suarane mantan cilik wayange buta suarane ya gandarwa nek wayange Werkudara gedhe dhuwur kaya nyong lek suarane ya gagah berat kaya goreng mulo kaya gareng Bratasena ki gedhe dhuwur Werkudara gedhe dhuwur lah ya bak gedhe dhuwur aduh Bratasena suarane Bratasena gagah Bratasena kuwi wonge gedhe dhuwur dingkluk gagah ora pati seneng ngomong sekali ngomong gandem gagah gedhe suarane diundang nang biyunge walaupun ora tayang basa Werkudara tapi tetap ngajini maring wong tua Bratasena kula cah bagus putrane ibu kula ora meneng elek Kanjeng Ibu ya aku Bratasena ya Werkudara ya Sena Tanaya ya Gajah Sena ya Jagal Bilawa ya Pandhu Putra ya Pundhut Bujengiri wah Ku. Ya wis ora beda kaya Werkudara ya kowe Werkudara beda karo Raden Arjuna Janaka paham gagah apa ora gagah Janaka kuwe beda kaya Werkudara. Nek Werkudara gedhe dhuwur gagah, nek ngomong ora pati kathah tapi sekali ngomong gandem beda karo Janaka. Janaka kuwe bocah cilik putih gering dhuwur gondrong senenge blangkonan. Kene lagi cerita Janaka ya. Lagi cerita Janaka. Janaka bocahe gering dhuwur cilik putih gondrong senengane blang konan. Niku Raden Janaka. Contone Janaka. Janaka bocahe ngomong ora pati ya akeh ya kalem basane apik. Nek Werkudara ora teng basa sing Janaka basane apik. Janaka kula Dananjaya Kula wonten adawu sabdo pangandika Kanjeng Ibu ingkang putra Punarajuna nggih Dananjaya kumbang ali-ali parto kesumo Kanjeng Ibu wonten dawuh menapa Ibu iku lah Gandarwa
nanggap ngesuk karang pucung. Ya cara apalah apa cara pitulasan apa apa yang gue nanti lumayan. Apa nu suranan apa apa yang gue. Dalang orang kudu nyong, sementing ya nanggap dalang ulin. Ya karo promosi. Ya, ano? Bayangi gede dhuwur, gandarwa suarane yang medeni. Gel konco-konco kangkang santri sing badhe dalang bocoran. Ya. Suara wayang, gandarwa rene medeni, suarane yang medeni, minikin dengkluk suarane dari tenggorokan. Nek cara nyong yang rene suarane kang telak, iki bae. Ya, dipekok suarane. Karena dengkluk beda nek dengar cilik, tapi nek dengkluk gede dipekok. Niki tenggorokane. Sapa ya? Dasamuka ketemu adine Kumbakarna. Nek Dasamuka dengar gagah kemerincing, jagat dewa Banaraya jagat Pramudita welah dalah. Iyo bandaku yo dunyaku yo ngamal ngamalku dhewe. Yayi Kumbakarna, yayi. Gede dhuwur, gandarwa suarane gede. Perhatikan Rene, Rene buta, suarane juga seperti itu. Kumbakarna. Lah, wis gambaran ya, suara seperti itu ya. Lah, dalah. Oh. Bojeling bojeling Partaka glablis laknat lagune. Ya. Oh. Saget nggih? Saget. Kula ditakoni Mas, suarane buta bisane belajar gede suarane kepriwe? Mas, nyong kowe gemien lombane kowe awale kowe kang lomba adan. Lomba adan nggih dilatih teng gurune kula Rama Kyai Sirajul Munir waktu itu. SD kula belajar adan. Mulai olah vokal mau copat pokoknya nyong pokoknya lek lomba suara-suara nyong melu antek suara hati nyong melu suara hati seorang suami biarlah berlalu iku lomba dan kulo belajar cengkok adzan belajar tata carane suara gede suara cilik dari ya ki barokah adzan dadi kulo manten dayeng lagu-lagu Purbalingga. Lho, rin ku SD kula pun ngoleksi lagu-lagu Purbalingga. Nang gunung gung liwang liwung, lair bocah sing dadi wong agung, mbah buyute tentara Indonesia, gagah perkasa lan berwibawa, Sudirman panglima besar, kaya Kyai Enom ngagem blangkon. Lagune lho ya. Digawe patunge nang bupati jumenenge nang bundaran HI. Aning. Menawane kanu bakul rema. Apa gue? Cemara landung, cemara sing dawa. Gelung gede karang Banjar. Nggih. Terus lagu maning kae. Duku kali kajar ya ana maning lagune Owabong lho ana maning sing nggih ya perawan pabrik megat megot jengkat jengkit nang sedel kulit iki gue iya saya itu kula belajar ngeteni gue Pak temenan ana maning modele wong Purbalingga golet pangan kawe keker sedunia embu kesurupan aku orang ngerti ana wong kok roti apa lagu ini? Dan lagu-lagu kulon jenengan gitu Pak niku Purbalingga bangun tak temenan kulo lagune jenenge sing kaya niku lagune SD kulo pun mulai belajar lagu-lagu Banyumasan Purbalingga dan sebagainya mulai SMP kulo belajar ibig-ibigan temenan Mas mung jenengan orang ngandel tapi kan ibig kulo beda
Yani pada jogetan tepan panak nadane ana ricek-ricek ana pindrong kulon. Oh dadi mudeng nang kuping. Oh kendangane seperti ini dan sebagainya. SD sing gelem bakar menyan nyongtok. SD bakar menyan saking pengine kaya suasana ebek bakar menyan. Menyane nyolong ngene kakine. Tapi itulah sejarah ya Allah. Saking kepengine, bukan perkara apa-apa, perkara wangine enak, perkara nggih, perkara suasanane kaya suasana ebek. Kalau jenengan takon, apa ebek itu baik? Baik. Dalam sisi iktibar pelajaran, contoh wong nek berilmu kudu diilmune kudu ngerti. Menilai sesuatu hikmahe dideleng. Napa? Ebek disawang. Kae simbol dulu kenang apa ana ebek di sawang ebek nek wuruk nek mendem ora bisa mbedak nak ndi sega ndi beling ora bisa mbedak nak ndi roti ndi tepes kelapa enak-enak roti milih ya banyu kembang banyu godrong dadap dan liyane kae simbol wong nek ado kang pangeran wong nek ado kang Gusti Allah orang ngerti aturan agama apa-apa diplok apa-apa dibadruk apa-apa dileg orang ngerti halal orang ngerti haram simbol jane seperti itu wong nek mendem wong mendem kan ora kelingan apa-apa ora kelingan apa-apa ning kelingan Gusti Allah engkal dulu redek beb kadang kala sekora wong anu men mendem hilang pikirane wah pikirane akhirnya nganteniku itu simbol simbol bahwa apa ebek-ebekan kayak maknane wong nek mendem mendem dalam arti aduh kang Gusti Allah orang ngerti agama orang bisa membedakan di halal di haram pokoknya enak ya dipangan di blok itu simbol mulai kulo meninggalkan dunia per ebek-ebekan munggah maring dunia per wayangan temenan kulo saya setundal wayang ya Allah pertama kula ora percaya apa iya wong siji suarane beda-beda kula ora percaya apa iya wong siji bisa dok tangane apa iya wong siji bisa cerak apane sikile kula mboten percaya ora mungkin wong siji suarane akeh ora mungkin kula masih pertanyaan ora mungkin barang kula pelajari jebule iya lambene moni mripate melek kupinge ngrungokna gending ngerti kendang ngerti gong ngerti apa sing ora kemudian pikirannya jalan mikir lakon tangannya nyekel kotak dodok nyekel wayang sikilin jejak keprak cek sewengi mulai jam sangat tekan jam 4 esok bulannya orang lemu itu ya Allah inilah ya Masya Allah lah itulah kulon jenengan pahami sarang-sarang kulon jenengan ya mungkin-mungkin kulon jenengan genipun ngalah barokah sang janing poro wali saya itu wonten karang kucung kerta negara Purbalingga pinaringan kula rega sakinah mawaddah wa rahmah wa barakah dari engkang saleh kan saleh lare engkang alim alimah Allahumma Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله أنا جراني دقوه كلاوان بودايا umpamane kaya Sunan Kalijaga pitutore mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno ajarane wali songo werna-werna zikir tahlil kirim donga lakonana maca Quran lan shalawat kulinana ziarah kubur aja nganti dilalekno doa linga iki zamane wis tuwa
tontonan agama do dianggep kuno lakonono ajarane Wali Songo sing ora kersa aja nyacat aja ngina Allahumma Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan da'imatan bidawami mulkillahi sallu ala nabi Muhammad. Sempurnane wong ngaji nek ditutup ngantos donga panutup kula nggih tabarukan wontening Mambaul Ihsan wonten ngasanipun Rama Kiai Haji Ahmad Baidowi pepundhen guru kula, monggo sarang-sarang sak menika saking pranata cara pembawaan sarak monggo katuran ngarsanipun masyayikh ngarsanipun para alim kula ugi nderek ngalap barokahe ngarsanipun sedaya para alim para kiai mugi-mugi Karang Pucung mugi-mugi Kertanegara sakukupan sedaya pinarengan berkah Allah lantaran para ulama para alim Allahumma monggo ampun bubar katetepaken katerasaken kapungkasan kalian donga panutup katuran saking bambawa wacara wekdal panggenan kula terus cecekipun wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.